Ya wis to, mono sawangan. Iki gilo, kanca paisan. Sawangan apa-apae wakmu Ndarawati. Sawangan. Ora pati nduga mono. Oh iya ngono kok. Wah, lagi iki aku iso weruh kanca paisan. Jian kok ya ana kapale bareng ngono lho. Kanca paisan kok nggon driji iso dijedhok kapalan kaya ngono. Jebul kanca paisan ki ming wujud kapal Kang, ora sah dadak tido-tido jotos iki Kang. Hi merganing patimu. Wah, mati aku. Terus aku tanggung jawab Kang. Romo Kiai ingkang putra ing pringgodanipun Gatotkaca Cemadhong Dawuh. Romo Kiai ingkang putra ing jangkar pimpinan Antarja Cemadhong Dawuh. Eneng apa Pak kok ngawe karo anak-anak? Sajake semengko tindake bapak pengawene kok sajake kaya kemrungsung penggalihe. Eneng apa? Nek pancen ana dawuh ngendika Pak, anak-anak mesti mastuti dawuhing bapak. Wah, Gatot. Wonten dibalani ngadawuh menapa Rama Kiai? Antarja. Wonten dibalani ngadawuh menapa Rama Kiai? Antasena. Dalem, Pak, biyen ning apa? Kowe ngerti kahanan sing dumadi ana ing kedaton Negara Ngamarta. Pepundhenmu Pandhawa karawuhan wakmu Ndarawati Kakang Prabu Kresna. Bersasat kaya mlaku ing wanci meteng kepapak obor sosro biar padhang terawangan. Nalika semono aku njarwakake yen ana Negara Ngamarta ke Taman Pegebluk. Kresna kakangku banjur dangu apa ana lelakon sing edabe-dabi. Barep kakangku prasaja yen ta pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada ilang saka Negara Ngamarta. Murca saka Negara Ngamarta banjur Kresna kakangku ngajak pepundhenmu Pandhawa padha semedi ana ing sang Telenging Jatuloyo. Durung anti telung kedheping paningal Kresna kakangku wis njugarake nggone padha nglakoni tapa Brata. Gatot, wonten dibarani ngadawuh. Kresna wong tuamu Ndarawati paring dawuh yen pusaka ora murca nanging ana sing nyolong. Bareng krungu yen to ana sing nyolong gumregah rasaku aku matur karo Kresna kandha sapa sing nyolong. Yen hukume iku Werkudara sing nyolong kudu tak pateni jumbo karo nggone wis wani nyolong pustaka Jamus Kimasada dadi jalaran pageblug sing tumanduk ana ing Negara Ngamarta. Maling mau wis wani nyolong pustaka Jamus Kimasada dadi jalaran patine kawula. Mula maling mau kudu dipateni. Kresna kakangku pasrah bab maling mau marang Werkudara bapakmu. Nanging bareng Kresna kakangku gelem ngandhake sapa sing nyolong kaya ngapa rasane wong tuamu le. Wah, kaya sinamber gelap rasaku. Bareng Kresna kakangku paring dawuh. Sapa sing nyolong pustaka Jamus Kimasada? Sapa, Pak? Ngendika? Nek bapak ngendika, bapak ora usah tindak. Goleki menungso mau. Anak-anakmu saguh dadi srana patine menungso mau, Pak. Nek pancen bapak wis ngerti sapa sing nyolong pustaka Jamus Kimasada. Antasena. Piye, Pak? Gatotkaca, wonten timbalan. Antarja, wonten timbalan ing dawuh. Setitikna sing nyolong pustaka Jamus Kimasada ora lali kejaba amung adhimu lanang Abimanyu Gatot. Kiai. Menawi tetelo mekaten menapa Rama Kiai badhe bidal maringi pidana dhateng kadang kula pun Abimanyu Gatot. Wonten dawuh, aku satriya. Bapakmu ora nate mblenjani apa sing diucapake. Wiwit biyen mula aku kudu ngenggoni bebener, kudu nindakake sama beda dana denda. Sopo wae sing labuh Negara Bakar Ginanjar nadyan kulit daging mongko sanak sedulur anak lan bojo
kleru tumraping negara kudu pinaringan denda sak bobot karo keluputane. Monggo aku wis saguh karo Kresna kakangku yen nganti blenjani. Yen nganti aku nyelot apa sing tak ucapke dhewe. Wah, kaya ngopo suraing jagat. Kaya ngopo wong padha memoyok nyacat karo anane Werkudara. Mula le ora sah dadak kowe rumangsa kelangan. Adimu lanang wis ngorek-orek marang pasuryane wong gerang yang ora bakal ilang selawase urip. Mangkato Gatot. Adimu lanang tandingen nek pancen bener ucape Kresna kakangku ora sah walang ati aja tido-tido. Bandanen Abimanyu. Wah, aturno nek arepe bapakmu aku sing bakal midono harus si Abimanyu Gatot. Wong tu arep mangkat nyambut gawe kok dipenggak kusik kan. Bareng bapak ngandhakake ngendika nek sing nyolong pustaka Jamus Klimasada mau Abimanyu, aku ora percaya. Ora percaya piye Dimas nyatane sing ngendika Kanjeng Wandarawati. Wandarawati iki ya menungsa. Mongko menungsa urip ana ing alam padhang iki kedunungan ina lali salah apes lan mati. Aku kok cubriya. Wa Kresna kuwi tresna banget karo Abimanyu. Wa Ireng Ndarawati iki tresna banget karo anak-anak Pandhawa. Kok le mentala men utusan karo bapak menehi paukuman karo si Abimanyu. Mula perkara iki aja kesusu nyambut gawe mengko ndak kleru. Nek nganti kleru kowe karo aku mengko bakale getun. Wong getun iki ora iso kepiye meneh. Anane mung sarwa dilakoni. Mengko ndak ana tetembungan sego wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sego meneh. Terus karepe Dimas, ayo dicek. Dicek piye? Tegese diteliti. Wah ireng kuwi lek ngendika tenanan apa ora? Ngene lho, Kang. Pangrasaku ora penak mengko gek ana dom sumur ping banyu telik Mangindrajala. Tegese ana sing wong mimba nata Ndarawati mung arep gawe ringking para Pandhawa sarana mateni anak-anak Pandhawa. Lah iki jaman saiki ora iso dititeni lho, Kang. Kanca runtang-runtung mentala mateni karo kancane dhewe, sedulur saben dina sak kringkel mentala ngidak-idak karo tunggal kulit daging kuwi sajaman saiki wis akeh. Ngono Dimas, heeh. Mula kowe karo aku bengi iki dapukane dadi reserse. Oh iya. Nek dipriksa kahananing wa ireng. Nek pancen bener Abimanyu kudu dipateni, pateni. Ning nek pancen iki ana lelakon sing mutha watir ning negara Ngamarta, kowe karo aku aja ming mangku asta wis lumung ngentasi perkara. Iki gaweane nom-noman kaya kowe karo aku. Iya. Iki nyaketi sumpah pemuda lho, Kang. Iya. Kowe karo aku kudu sembrasta angkara murka sing mapan ana ing jagat negara Ngamarta. Dimas tak tutke. Ambles bumi aja nganti ketara sapa-sapa. Ayo Yayi, tak tutke Dimas Antasena. Sinayeng manggelung mintonaken
mintonaken dewe kramanira kang kumiteraning asta. Kang mitraning asta aneng asta. Ora lidhok ujaring wong adaplok. Pandhawa jarene wong pinter, Pandhawa jarene wong waskita. Nanging ngatane bareng tak obak-obak kahanane. Srana aku membono Tandrawati ora padha weruh marang kasunyatane sapa Tana Tandrawati. Mongko sejatine pakaryanku kudu gawe tumpesing para Pandhawa aja nganti lono urip ana ing jagat. Pandhawa kudu ngatang-atang dadi batang, tak embake negara wit sing gedhe. Ora tak jujuk deleke nanging tak piprilipangi dhisik. Yen Pandhawa kelangan anak-anak sing ditresnani mesti pepes bayu kang tapes ora duwe daya. Yen Pandhawa ora duwe daya mongko kon catan pustaka jamus miang jimat lima sada. Mateni para Pandhawa angel mijet wae ngranti. Oh, ladalah. Ora nyono babar pisan jebul gampang diblithok nganggo tembung manis. Ora ana sing ngerti sapa to sejatine Natandrawati. Ayo Pandhawa, kowe mati alon-alon saka tangane Natandrawati Pandhawa. Kaget aku. Iki ra Antasena. Oh, Pakde. Loh, kok lungguh nang kono? Ha wis ket mau. Wis ket mau piye? Ayo wis wit. Pakde lenggah aku terus nyusul nang mburi sampeyan. Kok ora segu, ora dehem? Ha wong ora watuk kok kon dehem. Nek ngono kowe ngerti kabeh sing tak kandhake? Ngerti. Pakde sing ngendika nek sing nyolong pustaka jaman lima sada kuwi Abimanyu to? Iya. Kusik aku tak takon. Kejaba aku wis ngerti wis midanget utawa wis krungu ngendikane Pakde, aku tak nyatake sing saktenane. Ngono Antasena. Heeh. Litapa mau nang ndi? Ning kedhaton negara Ngamarta bareng karo Pepundhen Pandhawa 5. Iya. Terus jarine bapak ora nganti suwe sampean wis jugar nggone tapa. Bener pancen mengkono. Jare ditemoni dewa. Bener. Pakde kuwi sinuwun Dwarawati sing nganggo jejuluk Sri Bathara. Tegese Pak Dikresno kuwi titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Iya, aku titis Wisnu, mesine apal karo dewa. Apal to? Lho, lah ya apal wong aku titis dewa kok. Nek apal mesthine sampean ngerti sapa sing nemoni sampean sing ngandhake nek Abimanyu sing nyolong pusaka kuwi dewa sapa kayangane ngendi? Kandakno. Waduh wong kuwi peteng kok Antasena. Peteng piye to? Aku ora weruh wong aku kuwi ngremke netra tegese peteng limuk ngono kae. Ya ming swara, nek swara mestine Pak Disrawung Dewa ki rak wis suwe. Wis apal ro swarane. Iya ta? Sopo? Nek pancen dewa jenenge keterangane kuwi gumathok iki omah kayangane iki, mengko tak genahke aku tak munggah nang kayangan apa pancen sampean maringi wisik karo Prabu Kresna. Nek diwone muni ya tenan. Aja sapa-sapa sing nyangking sirah Abimanyu ning Antasena. Ning tenan kok Antasena kuwi dawuhing Jawata. Iya ya aku ngerti dawuhing Jawata. Dewane jenenge sapa? Aku ora weruh. Ming swara tok. Wo, dadi Pakde ora weruh. Ora. Waduh ayo wis. Nek srawara arep dikapake. Iki kok Mak Cilik Setiaki ora melu lagi masuk angin. Oh. Ayo jeneng menungso iki sok kedunungan loro ya Pakde. Ayo. Ya wis engko perkara Abimanyu aku sing mateni. Tenan lho. Iya. Mergo Abimanyu nek nganti kesuwen utawa kuma wani nyolong pustaka jaman lima sada, tegese Abimanyu kuwi ora ngabekti karo wong tuwa. Heeh. Ngulak patenane aja semelang. Aku sing arep nyangking sirah Abimanyu. Iya. Ning sadurunge aku mangkat aku leganono. Dilegani piye? Sajek jumlek aku urip dadi anake Bapak Werkudara kuwi ana pepinginan sing durung kelakon. Seprene iki. Pepinginan apa Antasena?
aku kok krungu ana pusaka pamunaing satru sekti jenenge Senjata Cakra, aku tak weruh. Ora ketang sedilit tak weruh kaya ngapa wujude, bentuke kaya ngapa, nek wis weruh aku tak mangkat matane Abimanyu. Pakde sing kagungan to? Iya, tak weruh Pakde. Aduh, sing gedhe pangapuramu ya Antasena. Senjata Cakra keri. Keri nendi? Keri neng Dwarawati mau tak neke wastafel. Lah kok dadi keri to? Wah ya nek karo pusaka kuwi ora sok gledhak-gledhek. Nek mung cukur jenggot kuwi keri ora apa-apa. Ah nek nganti Senjata Cakra keri rak ya nyemelangi to. Lah iya. Nek basa cukur jenggot, cukur bringos kuwi ora apa-apa keri ning wastafel iki ora apa-apa mergo kuwi sok digunakake. Lah iya. Iki keri tenan Antasena. Wah pusaka kok nganti keri nek nganti ditemu sapa-sapa. Wah ya wis. Muga-muga ora ditemu karo sapa-sapa. Ya iya iso ora apa-apa. Ha nek pancen Senjata Cakra kuwi panjenengan ora iso ngaturake meneh ngerti karo aku tak weruh sing aran Kembang Cangkok Wijaya Mulya. Sing jarane iso nguripke wong mati nambani wong lara. Kuwi kaya ngopo? Ha nek padhe liwat daratan terus do tangi kabeh. Ngono to? Kuwi pusaka kok aneh kuwi lho. Nganti kepengin aku weruh wujude Kembang Cangkok Wijaya Mulya. Wijaya Mulya mau ya tak jejerke Senjata Cakra. Mergo nek ngatak nggo siram nek nganti teles ilang dayane. Yo keri. Keri. Wah kok dadi wong ora setiti to, Pak De. Apa-apa kok keri kuwi lho. Lah wong jeneng kesusu, aku selak sumane negara Ngamarta ya sing gedhe pangapuramu. Ya iya wis ora apa-apa. Ning sepisan iki nek sampean muni keri, ana wong tuwa tak jotosi. Lho. Aja kurang ajar lho kowe. Aku ki wakmu lho. Lah iya, ning nek siji iki sampean muni keri, nyuwun pangapura aku paksa jotosi karo sampean. Mergo nek sing siji iki sampean muni keri, tegese sampean dudu Kresna. Antasena? Piye? Aja ngawur lho kowe. Aku ki wakmu Dwarawati. Iya, aku percaya. Ning nek siji iki tak takokke sampean muni keri, nuwun sewu nek aku ora ngakoni sampean wong tuaku Dwarawati. Kang, piye? Metu. Iya. Toto iki mung kari pisan iki. Iya. Nek nganti kreswa ireng ora iso ngaturake terus langsung tok jotos aku ora wani. Weh, aku sing tanggung jawab. Nek ana apa-apane Dimas lungguh wis to. Kowe aja edan Antasena. Kowe aja edan. Aku wakmu Dwarawati. Ho. Aku percaya ning tuduhna to siji iki tok. Apa? Kaca paisan. Kaca paisan iki mapan ning epek-epek, mapan ning jero kulit, ning jaban daging kuwi ora iso pisah karo sampean. Ayo, tuduhno. Kaca paesan? Iya. Waduh. Kaca paesan? Ayo. Toto, Kang. Toto. Siap-siap tangannya disiapke. Nah, ngono. Kira-kira reso ngaturke. Bris! Antasena kowe aja edan lho. Aku ki wakmu. Iso wak apa, wak abon wak. Iso ngakoni apa ora? Iki mau. Ya wis to, mara sawangen. Iki iki lho, kaca paisan. Sawangen apa-apae wakmu Dwarawati. Sawangen. Ora pati nduga mana. Oh iya ngono kok. Wah, lagi iki aku iso weruh kaca paisan. Jian kok ya ana kapale bareng ngono lho. Kaca paisan kok nggon driji iso dicudho kapalan kaya ngono. Jebul kaca paisan iki mung wujud kapal, Kang. Ora sah dadak tido-tido jotos iki, Kang. Hi, merganing patimu. Waduh, mati aku. Terus aku tanggung jawab, Kang. Delora. Aku wis krasa ana Kresna kok jarike mambu pertalet. Ayo wis. Aduh. Wong kok ya lante pangraitane ta ya. Wis dadi Kresna barang kok isih konangan karo Antasena. Kok dadi kowe, Mbah?
Ngopo? Diutus ana Prabu Duryudana. Kon ngopo? Kon gawe patine para Pandhawa. Kosik tok arah Abimanyu. Wes. Gawu. Aku wis tuwa lho antasena ora plak-plak-plak-plak. Engko nek gak karo tak. Kowe iki ora iso gak karo tak. Mergane ora nduwe otak. Apa? Heeh. Ora nginuk babar pisan. Ana dom sumurupe banyu. Antarja. Wes. Aku mbahmu. Mbah apa? Aku ora ngakoni kowe simbah. Antasena, sampun, sampun, nggih. Wes. Wes. Hah? Perdamaian. Moh pokoke aku. Iki perkara iki kriwikan saka cangkem sampeyan dadi grojogan. Sing neng Tanjungan om sapa? Bapak. Bapak sapa? Bapak Werkudara. Bapak Werkudara mangkat ning Tanjungan om. Mongko wis mempeng banget arep mateni Abimanyu. Ki nek Abimanyu nganti cilik loro gedhe tekaning pati, Abimanyu metu gedhe, kowe tak gawe metu gedhe. Aja, aku wis metu nanae. Aja digawe metu gedhe. Aja. Ora peduli. Ngene nganti bapak kuwi miloro Abimanyu kowe tak ajar. Antasena, aku wis tenan Antasena. Ora ngira piye Kang, cocok kok. Aku wis krasa nek Ngamarta iki klebon penjahat. Ya kuwi Begawan Durna. Malik kan won Dwarawati nek kowe karo aku ora tanggap, iki Abimanyu dadi korban saka cangkeme iki. Api wong tu kaya ini digapake. Golek anu Kang, grobak loro. Arep ngapake? Arep go ngapa? Golek gerobak loro sirahe talene gerobak kon mlaku ngalor sikile talene gerobak kon ngalor kidul. Ora pedhot wetenge. Aja! Gerobake rong entuk. Lara tenan Antasena, aku wis kapok tenan aku. Kok ora tok pikir to mbah kowe kok ngarani Abimanyu sak penake dhewe Abimanyu ki sapa? Abimanyu ki putu. Janaka ki sapa? Kuwi muridku. Tegese Abimanyu kuwi. Kuwi putuku dhewe. Kok kowe tegel? Kepaksa. Kepaksa Antasena. Apa golek pitik Kang Yoke? Arep ngapa? Ana wong diajar karo dikawin karo pitik. Ora. Golek pitik. Kon ngopo? Golek pitik Durna dibondo terus mripate dibyuki beras pitik 20 culke nyucuki matane. Iki nek sampean ora iso ngrampungi lakon iki sampean sing dadi punjering perkara kowe sing tak ajar lho Mbah. Antasena kapok. Terus iki dikapake bondo tangane Kang. Sawise dibondo digendong sakaremu arep tok nutuki turun dalan ya sakaremu anggere entuk buk babitke buk entuk prapatan tandur ning prapatan wis tabraki mobil-mobil sik engko digendong neh. Aduh anarkis. Bayang kewe lara banget pisan. Masa uang ditandur ning prapatan. Men ditlindes karo mabel, tindes karo mantar. Ya men, sakukur karo lambemu sing sok gawe rusak. Kapot dicuni satama. Aku mati. Aku meninggal di sini. Dicuni satama turungana yang ger, turungana jali. Modar tenan aku. Aku tak ngoyak Kakang Garukaca. Mbah, kowe kudu ngaku ning ngarepe Kakang Garukaca. Nek sing dadi Kresna mau sampean, ora ngaku tak ajar ning dalan. Iya aku tak ngaku. Men digendong karo Kakang Antarja. Tak mapan dhewe. Gedhangan. Wong mapan dhewe kok ora entuk. Mengko aku sing gendong kowe, kowe rasah mapan-mapan. Ora mapan ya ora penak. Ayo Dimas, ayo Kang doyak Kakang Loco. Yo, Begawan Durna tak gendonge. Mati tenan aku.
Woi, stop. Sabar, Kang. Dimas Hontosino, ha. Nyegat karo aku bakal tumuju ning Tanjung Anom sik. Nek sampean ora ngerti lakon iki, agan tumandang minggugu karo ngendikane bapak. Engko nek sampean getun, sampean nucuh karo sapa? Nek sampean gelo, sampean nutuh karo sapa? Abimanyu wis gawe wiranging pun Kakang Dimas rasa nangis. Lelakon iki rung karuan bener. Kok kowe iso kandha kaya mengkono? Iya, mergo aku wis nemokke sing dadi tok sumbering perkara. Sopo? Kang? Aduh! Aduh, antar joki. Masa kan aku direki? Padake sumbu apa piye? Panas tau wangi. Kene rek, kene rek. Mau nyilere kok minggo ngobong aku. Gorene, Kang. Iya, Dimas. Yang Durna, Mbak Kakung. Kang Mas kok dipun Pulosoro? Kakung Adi Mulanang ya? Dimas kok dipulosoro? Ya men, iki gurune Kanjeng Rama. Guru apa? Guru matematika. Wah, guru ngelmu. Ora kok guru matematika. Gacot-gacot. Iki. Kok panjenengan dipun Pulosoro dening kadang kula Dimas Antasena iwak Kang Mas Antarja? Aku salah kok. Panjenengan lepan? Heeh, salah loro. Kowe iki wis diajar kok isih lucu to kowe? Hop. Wes kowe iki ngantemi akike diwalek kok. Kuwi dilangi mandi, langi watune nganti teng cerengat kaya ngono. Mula ning ngeprak kok mak crep crep crep. Ya men aku jengkel kok karo kowe. Wis ngomong Kakang Gaca. Gaca. Wonten dawuh. Aku arep omong. Omong. Aku arep omong. Inggih, dos pundi? Janjane mau. Iki ki nek omong karo meneng. Meneng ya meneng rasa plak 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 plak. Kowe lah wani, wani. Ora kok. Ya men gemes wae. Gemes kira dhewe-dhewe ta. Wonten menapa? Aku mau sing dadi Kresna kuwi aku. Ingin dados Kresna dados pundi? Sing sawane negara Ngamarta. Sing ngandake sing kandara bapakmu sing nyolong pustaka jam 5 sata kuwi Abimanyu kuwi ingsun. Aku. Iyang Durna. Piye gleleng ta? Orang gleleng. Wah, iya ya. Wong men gleleng sithik kok ora entuk. Dados ing ngendika wae Iyang Durna. Memba anak Prabu Darawati. Bi kajenganipun kados pundi? Ya wis diutus dening anak Prabu Duryudana supaya gawe patine para Pandhawa. Kok ngantos mekaten? Yang menika tegel kayaan wayah piyambak. Aku ya bingung. Aku diutus anak Prabu Duryudana kuwi. Endane kaya dimakan buah si Malakama. Sudah kuteng jatuh loro. Inggih. Mboten nginten babar pisan. Aku ya ora ngira. Kok aku mentol omong kaya ngono kuwi lho. Bareng aku dicotos Antasena aku sadar. Nek apa sing tak ucapake mau kabeh pancen kleru, karo aja. Aku jadi kapura. Siku tencengle kuwi, Kang. Aja, Deng. Manut kok cah edan. Aku jadi kapura ya, karo aja. Aku nyuwun ngapura.
Mboten nginten babar pisan. Eyang Durna Mentala damel srana pejahipun adhi kula pun Abimanyu. Monggo menika Kanjeng Paman Arjuna miwah Kanjeng Rama sampun bidal rumiyin dhateng Tanjung Anom. Kula kudu pripun? Kula kudu piye karo sampeyan? Nek kula manut karo rasa pangrasane Gatotkaca kudu tak potol dase Begawan Durna. Potol wae. Aja, sesuk potol dhewe. Sesuk nais, nais alom terus potol dhewe. Wis dipotol. Menais. Weh, gumpes e ora. Iya tenan, Kak. Manggre kalau ora potol dhewe. Tenan yakin kuwi. Aja tak potol. Jengkel lagi. Ning nek kula ngeman dateng tiang sepuh, monggo kula ajeng kelangan dateng kadang piyambak. Abimanyu menika adhi kula. Aku pancen salah. Betapa malang nasibku. Iku malah nyanyi ratapan anak tiri. Lah iya. Aku ora tau ndelok film. Tinggal babu. Oh. Aming seneng rombak ilah kok. Kang, piye? Iki sing mabure banter ming kowe. Terus aku tok kon ngopo? Bapak cegat. Durna kon ngaku ning ngarepe bapak. Aku isih nonton sena. Perkudara kuwi muridku. Engko nek aku ngaku kaya ngono kuwi aku ilang kepercayaane perkudara karo aku. Ora peduli. Aku ora setuju nek Bapak Swito karo sampean dadi murid sampean, aku ora setuju. Lha aku bakale perkudara kuwi entuk ijazah. Luweh. Ora arep meguru karo sampean. Ora arep meguru karo kowe. Men kowe ngaku nek arepe bapak nek sing dadi Kresna mau Durna. Aku isin tenan Antasena. Mengko nek perkudara nganti kuwi wah. Jebul. Jebul sing omong nek Abimanyu nyolong pusaka mau kowe to Durna. Wah. Ngono piye? Ya, mbok pikir. Aku wis ora peduli. Pokoke kowe kudu ngaku ning ngarepe bapak. Antasena mbok aja kaya ngono to. Cegaten sik, Kang. Engko Durna tak gendonge, tak joki ning ngarepe bapak. Engko nek Durna ora gelem ngaku, tak antemane ning ngarepe bapak. Nek bapak nesu, ben aku sing wani karo bapak aku dhewe. Tak ademane bapak. Iki aku digendong meneh. Antar jeng, nek gendong aku sing apa ya, Ngger? Ana galengan bleseke. Ana ngebuk babetke. Sampe naik dhewe cendelke traffic light. Ya ketegelen ta kowe, Antar jeng. Ya wis ben manut aku. Di pandemi, manut dicendelke di pandemi watu. Wis sampe naik dhewe. Yen ngono aku tak nusul Kanjeng Rama doyak Kang sing rikat ya Dimas. Iki ngapa? Aja. Gendong Kang, iya. Aja. Terus. Andra ingkang Puspitoro